briefing dulu lah ya supaya nanti tidak ada pengulang-ulangan, nanti eman-eman Pak. Nanti apabila saya panggil nama jenengan, ya Mas Muhasito, nanti jenengan jawab ya boleh atau ya saya. Kemudian nanti setelah saya bilang kalimat dibayar tunai, langsung jenengan sambut dengan kalimat seperti tadi. Saya terima. Saya terima nikah dan kawinnya Tunum Sari binti Bapak Paimun Damiarso almarhum dengan Wali saudara kandung. Dengan wali saudara kandung Bapak Subagio dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Nah, seperti itu nggih. Langsung mawon. Apa masih mau latihan? Nek masih mau latihan sampai sore monggo ya saya jabanin. Langsung. Gimana? Langsung? Deg-degan ya? Deg-degan ya? Oh, dikit. Aja bohong nanti waktu pelaksanaan nanti gugup loh. Gimana mau minum dulu ya monggo silakan. Bok nanti jenengan biar tenang gitu. Kalau minum monggo nggak apa-apa saya silakan asal jangan ngopi ya Mas. Kesuwen Mas ngopi. Monggo mau minum dulu ya nggak apa-apa. Boten? Oke, baiklah. Oke, baiklah. Baik, kita mulai nggih. Bapak saksi, pun kita mulai nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ta'ala fi Qur'anil Karim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba yuslih lakum a'malukum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Monggo semuanya istighfar dan sadat bareng-bareng. Astaghfirullahalazim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo Mas. Salam nggih, salaman nggih Mas. Mboten adu panco Mas. Ya Muhasito. Mboten Mas, tangan loro Mas, tangan kali. Mas kali. Ya Muhasito. Uzawijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya Muhasito. Saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan Tunem Sari binti Bapak Paimun Damiarso dengan wali saudara kandung Bapak Subagio yang walinya telah mewakilkan wali kepada saya dengan mas kawin berupa uang 5 juta rupiah dan perhiasan seberat 16 gram dibayar tunai. Terima nikah dan kawinnya Tunum Sari binti Bapak Paimun Damiarso almarhum dengan wali saudara kandung Bapak Subagio dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saksi pun. Ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo Pak Haji Mas Haji mawon tanggungan Mas Haji. Monggo sareng-sareng kita doakan semoga kedua mempelai menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Barakallahu laka wa baraka alaika. Allahumma alih bainahuma kama Nabi Muhammad dan Khadijatul Kubra. Allahumma alih bainahuma kama Muhasyida wa Tunamsari. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbana dzalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, akad nikah sudah terlaksana. Kita lanjutkan dengan penandatanganan berkas dan juga buku nikah. Look in your eyes, I can see a life together. Standing by you, and I think I want to forever. And after all that's come and gone through all the years, I can't believe the moment's finally here. And you never looked so beautiful. You're everything I've waited for, so much more. Standing right in front of me, and we could weather every high and low. If love is going where we go to have it all forever, let's start our life together. Let's start our life together. Take my hand, there's 1,000 first dances for us. In an endless sky, being lit by the fire of our love. And after all that's come and gone through all the years, I wouldn't trade a thing, 'cause it brought us here. And you never looked so beautiful. You're everything I've waited for, so much more. Standing right in front of me, and we could weather every high and low. If love is going where we go to have it all forever, let's start our life together. Let's go on in our love. Write the story that's only for us. Oh, 'cause our life together keeps getting better. And you never look so beautiful. You're everything I've waited for, and so much more. Standing right in front of me, and we could weather every high and low. If love is going where we go to have it all forever, let's start our life together. Let's start our life together.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri jawatin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Karaharjan kasantosan tuwin kawilujengan mugi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya lumebet dumateng kawula. Nuwun kawula nuwun wonten ngarsanipun para pepundhen sepuh sesepuh pidi sepuh aji sepuh ingkang hanggung wastuti dumateng pepeningga taman ingkang pono ing pamawas ingkang lebda ing pitutur ingkang satuhu dahat kinda bekten wonten ngarsanipun para pengemban-pengembating praja satriyaning nagari sae tataran dusun Kubang Kali Jeruk Kawunganten pidhaka pandam pandhoming kawula dasih ingkang sinuba ing pakurmatan wonten rasanipun para ngalim para ulama ingkang reda dalu tansah sumanting kitab suci wah yunilahi pidhaka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi wonten rasanipun kadang Buddha warda kinasih Gusti ingkang dahat kawula tresnani langkung-langkung dumateng keluarga agung panjenenganipun Ibu Kiyem ugi dumateng keluarga agung panjenenganipun Bapak Gusti almarhum dala Ibu Ngadijah almarhumah ingkang satuhu bahagia mulya. Purwakari katur sumangga kita sesaran padang puja brata asum puja astuti ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung katingal sampai kalina. Alhamdulillahirabbil alamin awit kanugrahan ingkang tanpa pepindhan sehingga wonten lodangan ari punika saged tetapi undang bubuk ingkang kawugatati saperlu hangantas pitulus ingkang putra putri kusumaning ayu Diah Tunda Besari kanthi wirujeng boten manggih alangan satunggal punapa dumateng sagunging para pirawuh para pilenggah kakung putri ingkang satuhu dahat kinurmatan wonten kaladangan ari punika panjenenganipun Ibu Kiyem netepi darmaning asepuhang rakit Sekar Cempaka mulya bahagia suta Moho Siwi ingkang putra putri kusumaning ayu Diah Tunda Besari ingkang sampun nampi sumsum talining katresnan kalian Dimas Bagus Mohasito putra kakung panjenenganipun Bapak Gusti almarhum dala Ibu Ngadijah almarhumah ingkang picil saking tlatah Pule Mayong Jepara Jawa Tengah dumateng sagunging para pirawuh para pilenggah kasangka sangkan wayah titi laksitani adicara panggih podang pinanganten tumonten kapur wakan pramila sumangga ngarsanipun bapa saha ibu kita bika adicara panggih podang pinanganten kanthi wasan basmalah sesarengan sumangga kawula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Batur nuwun mugi kanthi wasan basmalah titi laksitani adicara panggih podang pinanganten lumah kanthi lancar rancak boten panggih alangan sak tunggal punapa Nirboyo Nirwikara der ing sambikala nuwun nuwun nuwun. Dumateng sagunging para pepundhen kakung ya putri kang satuhu dahat kinurmatan Gusti kawahyaning mangsa kala kinarya bebaneging crita ingkang dumunung wonten ing taman kaputren dalah Wisma Palereman risang pinanganten kakung putri wos paripurna genya ngadibusara ngadi sarira arsa mijil saking tepas wangi dalah Wisma Palereman
Becilir risang pidang antri kakung putri kinurmatan ongoling gending gembel kiro prabilo semoga debat kadang curu tata rias puji rias pengantin kawulo dereaken. Sigra bala kang tumingal Bidarung sarana pratangga munyohang rangin ana gandha arum angambar hangebeki jroning sasana pawiwahan Nulya kawiran ana teja hang wawung mawa praba Tuhu menika tejane Sri Atmaja pidhangaken putri Kusumaning Ayu Atu Napasari arsa bijela saking tapaswang tidak tumuju jroning sasana rinengga Sabating pusane kang ngembo busananing Prames Warinata Tino saking Mandrawa Abyor mompyor pating calorot pating galebyar kata buking pandam kurung hanggrang gani melamun Cinandra pindha kilat haso asere hamun sangkanginan denira lumaksana hangaya pidhanganten putri bembat madul menggahing wareh Meloking wadono sumono agilar gilar kaya kencana benapar sunaring netra hantamara kanginan prapting madharing sasana pawiwahan kagiat kagara kang kapindho asita resmi nuwun injih mustikaning pawiwahan dene huninga sangyaning para tamu kagung sono putri wus kebaham lapar hangebeki jroning sasana pawiwahan ganti kaya andayong-dayana puncak sucining pandhapi bale winangun Parma tumaduking raos dahat tumenem ing kalbu yayah lopi jroning waradaya garam-garaman ing manesi kang tuhu tan kuwawa jinitra ing ukara praptene unggian ingkang tinuju kawistara tindak ira sang pidhanganten putri wus gandheng sangajenging sasana rinengga tanggaping sasmita risang pangkas pulapagya asung sasmita dumateng Sri Atmaja pidhanganten kakung jagar saking Wisma Palerepan tidak tumuju jroning sasana pawiwahan Mbobyar busana pidhanten kakung kang ngembo busananing Ndarpati lamun kadulu katon Agung Prabu miwah Prabowo sarira hamrata sembada indriya tan mengko sering kawuh yen tantama sumbaka wirantama jayang palukon tatak tanggung jawab prapting ngendon Dambya ingkang samya lumaksana hangaya pidhanganten kakung ingkang pidharagan dening para kadang santara miwah warga Wandawa alon-alon Sri Atmaja pidhanganten ingkang awujud kayu klebu jaya daru dewa daru ingkang sinebat kembar wayang pinangka dauping pidhanganten kembar wis ngarani padha mayang iku kembang kembaro katresnane wis dumugi wahyaning mangsa kala dawahing kodrat sapa sering Gusti ingkang Maha Agung nalika semono ana titahing Gusti ingkang ngasipat jalutan api putri kang samadya nganti alami madya
ilo-ilo Jinamana ing maruta sarta mulat edi endahing budaya tulus kanthi nindang pacara adat Widiwidana ingkang winasan adicara panggih. Risang pidhanganten saripit wasamya apaku tinggal tepuking pandulu catur netra ingkang linambaran budi luhur manunggaling karsa dadi sarana pembukaing rasa kinaip saking tungtunging nala sigra kumlawe astanipun risang pidhanganten saripit tumuli bebalangan gantalan ingkang winasan gondang kasih gondang tutur punapa ta wujud sarta werdining gantal ingkang kinarya bebalaning pidhanganten sarimpit pranyata wujudipun gantal dumadi saking sedah liniting tinangsulan lawe wenang sarta pinili kang matemura sekang werdi suruh ya dulur sejen omah lan kerebe ananging yen kinigit nunggal rasane paripurna babalan gantal tobo dari sang pidhanganten putri Gyopata Bu Asta dumateng ingkang garwa barika hanggamaraken bilistirahat mojo pidhanganten putri paring ngabekten dumateng ingkang raka paripurna padabasta tobo dari sang pidhanganten putri sigra hanjengku hamarik lukaya konjem konjeba ing bandala yudha darane tanggaping sasmita Serat Baja pidhanganten kagung Gyoha nyeket ciri pratala kang ana pondhakan tiga kata bagi bodho bawi risang pidhanganten kagung pecah piak saralika risang pidhanganten putri daya-daya sigra hanyandak sabarabut ingkang garwa Gyoha biji sambaranipun benjang tembe Serat Baja pidhanganten kagung Gyonadur Wijidadi Wijidadi wonten jiwaraganipun risang pidhanganten putri Hangicali Sukerta lulus mulya panggih Rahareja gambang-gambang kuming Sekara Driwarna wonten ing Bokara Kansana Sekar mawar melati miwah kandil paripurna hamiji sambar berikan garwa tobo dari sang pidhanganten sarimpit tidak kena dicara junjung derajat Serat Baja pidhanganten putri Gyodranti Krisang pidhanganten kagung kinen jumedeng jajar sesarengan menika hanggambaraken bini Serat Baja pidhanganten sarimpit kedah saged njunjung derajatipun ingkang garwa prabila sumangga Serat Baja pidhanganten putri kusupaning ayu diatu Napasari kapuri jumedeng jajar sesarengan kaliyan ingkang garwa dene mangke panjenenganipun Bapak ingkang mewakili dongko saking keluarga pidhanganten putri kapuri jumedeng wonten ngajeng Bu Serat Baja pidhanganten sarimpit dene panjenenganipun dherekaken saking wingking tidak tumuju wonten sasana Ridenggo yo sasana adi mulya
Bosyo tidak tek coba dak cara sesarengan tombol dari sang bidang anten saribit tidak akan dicoro sinduran serat bot so bidang anten saribit kepadaan sindur ngarsana berikan ibu awar di sekto biwa rekto pangutias tamu berikan ibu mugi beberapa berisang bidang anten saribit kada beking kamolian kada beking karaharjan tanah pino saking kutho pangrencono kalistir sambi kolong bosyo keberhasilan tortang gabing sasbito risang pangasip lampakyo asong sasbito kebatang serat bosyo bidangan dan saribit tindak banjing wonten ing sasono rinenggo yo sasono adi mulya kanthi lampah alon-alon denare wong kersa ora bakal sandhe handang-hening mahanani dadi alon-alon wetone bakal kelakon gromot asal-asalan tindai rori sang pidang anten saribit sak pecak bangu sak tindakan kau dupi kelamun endah yang mahargian erik ada dengan siang hari boneka tidak eri sang pangar sebelampah ingkang binastan patah gambar busana kembar warnane kembar bakar hatine ingkang pinaragan dening genyo tasih timur tante bias angket jambe angket suruh parane batang kembar asung pituduh batal serat bojo bidang antara sari serat bojo bidang antara sari tansah piso asah asu ingkang sarto hanyu hangayomi sidang buri mata kembar bidong ngungku sering lalabahan prabdana unggian ikang tinuju tumuli panjenipun bapa keparang lenggah wonten ing Gusti Dampari Denggo coba dari sang pidangan dan saribit tidak ada dicorot racun utawi bobot timbang serat bojo pidangan dari kakung kelenggahaken pangkone budi ikang bopo mawi wati sisi kanan dene sang pidangan dan putri kelenggahaken pangkone pun ingkang bopo mawi wati sisi keri bojo kelenggahaken pangkone pun ingkang bopo tumuli panjenengan ibu dalah Romo wawan pangandikan Tio Hadibang bapakipun serat bojo pidanganten asarimbit piye-piye Pak Ne sliramu tak atur ibang bocah sakloron aurat pun Tio Pak Ne iya bune wis tak timbang-timbang tak pikir-pikir bobot lan bebete bocah saklon tan ana prabedane serajan mijil putra mantu ning wis tak anggap kaya putraku dhewe bune syukur-syukur ya mangkono ya Pakne dhuwure jadi corong bapa timbang kabu Prawambita pilih tiyang sepuh kekali boten kedah boten saged bangsi tembang siladan utawi boten saged bentenaken putra mantu dalah putra piyambak mereka pralambang pilih tiang sepuh kelindak dari coro trajon utawi bobo timbang paripura di coro bobo timbang tombol dari sang pidang nganten saribit kyo sedangkan ngaluhur katandur pidoko dados rojo lana ratu sehari
Katikut sa bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mari sang pidang ati saribit kelenggakan wonten ing kursi dampari denggo. Jelegilang sifatnya jalma menungso kadya. Dewa deung asmara kang temedhak saking kayang cokro gambangan. Dewane katresnan Kama Jaya, Kama Ratu. Musya sedangkan ngaluhur katantur pinangka dados raja lan ratu sehari pinangka pangrengku raos katresnanipun. Tombol resang pidang anten saribit tidak dari coro kacar kocor guna kaya tanpa kaya. Bila semoga debat kadang putri Damas ingkang angka kaping setunggal kanggo kapuri maringaken napa kang dados sarana ingkang kagem nindakaken di coro kacar kocor debateng serat pojo pidang anten asaribit semoga. Repepeh badutyo endah sulasting warni ingkang winyasan putri Damas ingkang asta piranti ingkang kangge nindakaken di coro kacar kocor guna kaya tanpa kaya wujudipun wis kados kecampur beras kuning kecampur arta receh kacang kawak dele kawak beras kuban kewarasan ning kuning cipta sedayanipun isang pidang kantet saribit sampun kantemuken arta receh bertepil dari sang pidang kantet saribit sampun dados satu kramanipun kacang kawak dele kawak wong liya tutus anak saiki dadi sadulur. Bangkone serat mojo pidang antar kakung arsa jopedang yo masraken guna kaya dumateng arisang pidang antar putri bos arep nabi guna kaya saking garwa tumuli yo kepasrahaken dumateng Kang Rama saha ibu minangka geduking tiyang bebrayan. Monggo dipas ayu resang pidang antar putri basa nabi kuno kaya saking garwa dipun pasrahaken dumateng Kang Rama saha ibu. Monggo alon-alon mawon dipun titipaken nggih. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu Paduka kawula titip kuno kaya saking Kang Karma Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Iya nggir, kene tak tampa tak simpene yo nggir. Muga-muga kuno kaya iki dados pamitan anggen Bu bebrayan yo nggir. Nuwun sih Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Ade coro kacar kocor ngamu pralambita ngamu werdi pilih istirahat mojo pidang antar kakung Dimas Bagus Mohasito kedah tanggal jawab. Angupati Angupoyo guna koyo ingkang kangge nekapi kepatranipun tiyang bangun bebrayan dari sang pidang anten putri kedah saged nyimpen kanthi kemi surti ngati-ati. Dimas Bagus Moha harus bertanggung jawab kepada istri untuk memberi nafkah untuk mencukupi kebutuhan keluarga. Dari sang pidang anten putri yang ini dados bendahara keluarga kedah saged nyimpen kanthi gemi surti ngati-ati. Paripurna dicara dahar walimato boleh sang pidang anten sarimbit sigro hamrapeki sasono pambujanan sasono papan bujana kembul resang pidang anten sarimbit arso kembul bujana Andrawina utawi dahar walimah. Monggo alon-alon mawon nggih monggo. Nggih masih andulang mbake andulang kang masipun nggih kanthi raos katresnan nggih dengan penuh rasa cinta dan kasih sayang Mas Moha dan juga Mbak Riri nggih monggo. Ha nggih mbok pilih badhe dipun telasaken nggih monggo Mas Moha nggih kula tenggo mboten napa-napa saestu nggih monggo nggih.
Luar biasa Mbak Ririn nggih. Nah, nggih alhamdulillah terbukti Bapak Ibu kedua mempelai mempunyai rasa cinta dan kasih sayang. Nah, nggih. Adicara dahar walimah Lalabang bini serat mojo bidang atas hari pitang pun gadai raos katresnan pilih resang bidang atas hari pit bebasan bunga kelawan susah kedah dipun raosaken sesarengan bebasan sesoro podo disonggo mukti podo dinikmati Beko pralambang bini resang bidang atas hari pit tidak ada dicoro dahar walimah paripura dicoro dahar walimah tombol resang bidang atas hari pit diung ngunjuk tirto hamerto Tirto wis ngarani banyu amerta bening unjuane resang pidang ati sarbit banyu bening senajan banyu bening ora baen-baen tuhu menika tirtaning degan kelapa ijo monggo dipun telasaken mawon Mas Moha nggih ya diminum lagi Mas silakan dihabisin aja Mbak Ririn nggih monggo luar biasa nggih adem ayem tentrem Allahumma amin mugi-mugi serat bocah bidang nganten sarbit Panjenenganipun bangun Balwismo tansah kanthi praos adem ayem lan tentrem nggih. Senajan banyu bening ora baen-baen tuhu menika tirtaning tegan klapa ijo tegan rumir sang pinatir putri dasilaken sampineka wenaku satunggali kagungipun ingkang winasan sampun kagungan karma menika Dimas Bagus Mohasito. Wus yo ngonjok tirta hamerta tumbel sang pinang ate saribit tidak kena dicor rebat bekakak utawi rebutan ayam panggang ingkang dumadi saking Sawung Jawi Mbak Ririn ugi Mas Moha saya hitung sampai 3 hitungan ketiga ditarik bersama-sama nggih Bismillahirrahmanirrahim setunggal saling pandang saling senyum boleh Mbak Ririn kali siap Mbak Ririn sing rosa mek uli gede jare sedenge sing gede-gede nggih siap 3 monggo dipun tarik Mbak nggih alhamdulillah rosa banget Mas Moha nggih alhamdulillah ingkang pikantuk kagem Dimas Bagus Moha dasare Mbak Ririn senenge yo sing gede-gede pabu nggih gede raos katresnane gede rezekine Allahumma amin nggih sampun Mas monggo dipun pendet malih Mbak putri do Masipun Mbak Ririn pikantuke rati alit nggih wonten napa-napa nggih kagungane Mas Moha sampun ageng amargi nggih Kebatang sagunging para pepuden kakung ya putri yang saduhu dahat kinurmatan paripurna jenengan bojo bidang desari pitangipun lidah kendari coro rebat bekakak ingkang tibati saking Sawung Jawi tumbele risang bidang desari tidak kendari coro pangabekten utawi atur sungka bekti amargi tiyang badhe bangun Balwismo kedah pikantuk ngrestune Kang Rama saha Ibu ugi saking ngarsanipun Gusti Ngapurping dumadir sang pinanganten saribit sengkar sakti papan palenggahan tidak tumuju lumarap sowan dumateng Kang Rama saha Ibu dia meminta ide pangestu utawi atur sungkem monggo serat poco pinanganten saribit atur sungkem bekti memohon doa restu kepada kedua orang tua atau yang mewakili Dulu niki panjenenganipun Ibu Kiem saha ingkang mewakili monggo Dimas Ayu Ririn dumateng Ibu Dimas Bagus Moha dumateng Bobo Langkung Rumiyin monggo atur sungkem bekti memohon doa restu meminta doa restu kepada kedua orang tua monggo kanthi ikhlasipun manah Sikrata bongkol hamarik lukaya kanyem kanyem ing hantala yudha tarane Kanjeng Rama Kanjeng Ibu Paduka kawula
ingkang ukir jiwaraka saka kapan kawo sakang wasa dosa pinter ing kuwa kertaning panjenengan ngantos lahir tumugi dewasa. Kawula ingkang putra ngaturaken sungkem bekti karasa Rama tuwin ibu paring iti pangestu Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Muga anggen kumebrayan tansah pinaringan lancar-lancar kawis sapa rupita nir ing sampitala. Iya yo ngger aku sakloro tak tampa atur sungkem baktimu yo ngger. Coba gestone angger bocah jodohan yo ngger. Muga-muga anggen bocah jodohan. Tansah pikatuk nuker hane Gusti kalih sapa rupita nir ing sampitala yo ngger. Wong urip kowe tulung ngantos swarga yo nggih. Nuwun Kanjeng Rama Kanjeng Ibu matur agung ing panguwun Kanjeng Rama Kanjeng Ibu sapa to boten. Dinir kemanti sahabat sebidangan den sarimit musuh atur sungguh bekti kepada Kang Rama seibu bidangan putri keboleh disang bidangan sarimit ugi badhe atur sungguh bekti kepada Kang Rama seibu bidangan kakung utawi ingkang mewakili kanggo Dimas Bagus Mohan kepada ibu Dimas Ayu Riri kepada bobo atur sungguh bekti membeda iti pangestu Sigrata mongkol hamari klukaya kanyem kaya ing bandala yuda dharane. Kanjeng Rama Kanjeng Ibu Paduka kawula. Ingkang ukir jiwaraga saketapan kawula sangang wangsa dosa pinter ing kuwa garabane panjenengan kantos akhirat tumugi dewasa. Kawula ingkang putra katuraken sungkem bekti karasa Rama ibu maring ide pangestu Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Muga anggen kemebrayan tansah pikatuk nugrahaning Gusti kalih saka rupita ing sampitala. Ya gara aku saklara tak matur sungkem bekti moyo nggir. Tapangnya stone anggen bocah jodohan yo nggir. Pawale kuwaja nganti lali yo nggir sing pitra-pitra momok karo momok lan warga yo nggir. Aja padha tukar patukon yo nggir. Mulya uripmu wit uyo kantos swarga yo nggir. Duwe Kanjeng Rama Kanjeng Ibu matur aku nggih panuwun Kanjeng Rama Kanjeng Ibu sapopo-popo yo. Kembali serat bonso bidangan putri ugi bareng terus bukti debateng ingkang garwa semoga Dimas Bagus Mohan kaperinegnya Putri Sasono papan panganggahan ingkang sampun samapta kembali risang bidangan putri atur sungguh bukti semoga Mohon restu kepada suami tercinta monggo Dimas Ayu Ririn atur sungguh bekti. Sigrata mongkol hamare klukaya kanyem kanyem ing bandala yuda dharane. Nuwun sewu ya Kakang. Kawula ingkang karma ngaturaken sungkem bekti ya Kakang. Nuwun restu moyo Kakang sadar ingkang karma manggun bebrayan kelawan panjenengan ya Kakang. Kawula ngaturaken sewu patyuwun agung ing pangapunten ya Kakang. Yo diajeng garapun Kakang kang tak prestani. Tata matur sugeng bekti diajeng. Kapangapura kabeh luputan diajeng. Lan Kakang pun lega nrimo sliramu lahir dolo sing batin diajeng. Nuwun sih matur agung ing panuwun ya Kakang. Dipo sapodo-podo ya diajeng. Nuwun sagung ing para pemunden kakung Mbak Putri ingkang satuhu dahat kinarwatan
Paripurna Surat Bodso Bidang Ngantos Saribit Agini pendidikan dari Coro Pangabekten utawi atur suku bekti lekumanipun Surat Bodso Bidang Ngantos Saribit sasapunipun hadapi berkah pangestu utawi ide pangestu tobo dari sang Bidang Ngantos Saribit tindakan dari Coro Citra Luko utawi foto Bapak Seibu Pramila panjenenganipun Bapak Seibu monggo kapuri jembreng sawetawis badhe dipun pendet gambaripun terkadang juru fotograferipun utawi kadang juru videograferipun monggo gambaripun kanthi ngastiti surti ngati-ati awit kangge ngasilaken gambar ingkang langkung sae sumangga. Ya silakan fotografi Mas Kuba, Bapak Ibu dipersilakan untuk berdiri sejenak untuk sesi pengambilan gambar dan maka dari itu saya persilakan kepada juru fotografi dan juga juru video shooting yang bersilakan untuk mengambil gambar yang bersilakan monggo. Badhe Resat Mojo kakung putri kang Lagio ngayahi Citra Loko sendetotos wa asmanipun Kosomaning Ayu Diatu Demesari Putra Palestri panjenenganipun Bobo Damiarso almarhum dalah Ibu Kiem ingkang sampun nampi sumsum tanding katresnan kalian Dimas Bagus Mohasito putra kakung panjenenganipun Bobo Kasti almarhum dalah Ibu Ngatijah almarhumah ingkang saking tratah Pule Mayong Jepara Ibang ajab mugi-mugi Surat Bodso Bidang Ngantos Saribit aginipun didangken dedaupan gesang wonten ing kala bebrayan tansah pikantuk kegrahaning Gusti kali Sokoro Beto Derboyo Darawikara dur ing sabigala tumuju keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah lan mugi-mugi Surat Bodso Bidang Ngantos Saribit enggal-enggal pikantuk pombongan putra putri ingkang soleh tuwin solehah saged mikul dhuwur bedem jero tiyang sepuh kekalih labuh labet dhateng negari lan agami amin amin ya robbal alamin. Ye sampun Mas Guma nggih putri Domas mangga itu turun dulu nggih. Tadi batang sagunging para pemuda kakung mea putri kang saduhu dahat kinarmatan nyuwun pangapunten adicara foto utawi dokumentasi kawula penggal sawetawis kagem sapining sasana kagem ngiras pantes titilak sitadik adicara panggih padang pinanganten ingkangipun pandegani dening kadang curu tata rias utawi curu semoga puji rias pengantin ingkang saking tlatah Sidareja badhe atur panglipur lepantar tari beksan Banyumasan langkung rumijin utawi beksan Lenggeran ingkang badhe dipun beksa dereng kadang juru Subo Manggala Putri utawi kadang juru cucuking lampah Nimas RD ingkang saking tlatah Pengadegan Wangon Banyumas pramila semoga debat kadang juru Subo Manggala
kapuri atur panglipur dumateng sedaya para tamu khususipun dumateng keluarga agung panjenenganipun Ibu Kiai sakeluarga ugi dumateng keluarga agung panjenenganipun Bapak Kasti almarhum ingkang sakit rata Jepara nyuwun pangapunten Bapak Ibu nggih pilih angin kawula ngaturaken cara panggih utawi jejer panten benten kalian wonten ing trata Jepara nggih pangapunten monggo beksan baju masan kanthi ungeling gending Bendrong Kulon katur sedaya para tamu sugeng lenggah sugeng mriksani monggo. Monggo Pak RD. Nggih. Beksan baju masan lenggerang nggih ngure-ngure kabudayan Jawi. Amanda Pro Audio matur kepada won nggih. Yo. Lenggeran dong, lenggeran aja. Ayo pada banyak kabeh, ayo. Banyak kabeh, nggih monggo ibu wonten wingking nggih, monggo periksane sawetawis. Nggih, mumpung wonten lenggeran nggih. Yo. Hae sa. Hae. Sate kodok kanyel. Iya. Pak RD semangat nggih. Makarya wonten ing Trata Kali Jeruk nggih kawonten wonten kalipun Ibu Kiai sakeluarga nggih. Lenggeranipun Bapak Ibu monggo keluarga agung panjenenganipun Ibu Kiai ugi keluarga agung panjenenganipun Bapak Kasti almarhum ingkang saking Trata Jepara monggo pangombyongipun nggih mbobine wonten ingkang badhe derek mawi bagyo utawi derek sejogedan sesarengan monggo nggih. Atur panjenenganipun dumateng Sri Atmaja Bidang Adat Sarimpit uring-uring kabudayan Jawi adat Banyumasan nggih. Ayo Mas, derek joget Mas. Mboten napa-napa Mas. Ayo. Lenggere tesi gadis niki Mas. Ayo. Iya. Tepuk tangan Bapak Ibu nggih luar biasa niki. Ayo. Mangke gantosan Mas senang mawon. Ayo. Ayo gantosan Mas monggo. Ada tak? Jos, nggih. Yuk perwakilan keluarga agung panjenenganipun Ibu Kiai monggo mbok pilih wonten kadang juru leladinipun nggih. Kadang sinoman nggih, monggo mbok pilih. Badhe derek joget sesarengan monggo gratis Bapak Ibu nggih, mboten kedah nyawer monggo. Perwakilan keluarga agung ingkang saking Trata Jepara ugi monggo. As. La. Jos, buka sidik sor. Iyo Mas, geol Mas. Jos, iya. Sor, nekat. Dasar kesor. Gila. Jos, iya. Suntak Mas. Diremot. Arep-arepan Mas. Keluarga dari Jepara monggo kami persilakan. Perwakilan monggo mbok pilih wonten nggih barangkali ada yang mau bergabung nggih.
mumpung wonten ing tlatah Cilacap nggih utawi Banyumas menika. Sarada. Se ya as Putri Domase Mbak Erni, ayo bareng-bareng, ayo KB baen ora apa-apa. Ayo semuanya. Ayo ikut di belakangnya semuanya nggih. Monggo. Os. Se. Matur tembang nuwun nggih. Tari Begjan Banyumasan nggih sampun paripurna kripik gedang kripik telem Erni. Nggih sesampunipun tari Begjan Banyumasan dipun ajakan dari Coro Bedodomas utawi tiktokan langkung rumiyin. Mangke sesampunipun tiktokan saged dipun lanjaken foto keluarga utawi dokumentasi Sri Atmojo Pinang Rekaku ingkang sakit tata Jepara nggih. Yuk tiktokan bersama, berjoget bersama nggih monggo. Oke, pangombyong Pinantrek Agung yang sakit rata Jepara monggo mbok pilih badan derek kagem dokumentasi wonten ing acara tiktokan sesarengan monggo. Oke, keluarga agung panjenenganipun Ibu Ki Mas-mase Mbak-mbake nggih. Monggo. Ayo silakan ibu-ibu DPR ingkang wonten wingking, ibu-ibu peresmanan Mbak Erni. Ayo ibu-ibu peresmanan sini. Nggih Mbak-mbak cantik sini gabung dulu nggih. Kagem adicara tiktokan sesarengan nggih. Bangga berbahagia bersama, berjoget bersama bareng puji rias pengantin apa dapur audio. Yuk silakan ibu, silakan yang sudah cantik-cantik yang sudah di make up ya dari puji rias pengantin kami persilakan untuk bergabung maju ke depan panggung pelaminan. Monggo. Yuk silakan yang pakai baju navy yang sudah cantik-cantik ya. Ya semuanya ayo. Monggo, semuanya saja monggo. Tidak saya sebut satu persatu yang mau bergabung, ayo persilakan di momen bahagia kedua mempelai Mbak Riri dan juga Mas Moha Zito. Yuk silakan Mbak cantik, senam dulu, biar sehat. Buatan apa-apa, Sedan malih, ugi kadang kru juru tata rias puji rias pengantin. Mbak Puji, silakan. Yuk, biar semangat Mbak Puji. Yuk, silakan monggo. Puji rias pengantin, Amanda Pro Audio dan juga kru para fotografi. Ya, yang dari Jepara kami persilakan bergabung juga ya, monggo. Yuk, tangannya diangkat semuanya yang happy ya, bahagia ya, Mbak Ririn, Mas Moha juga. Mbak Puji silakan. Ikutin penarinya ya. Bapak Ibu kalau berkenan untuk berdiri kami persilakan, kalau tidak nggak apa-apa monggo. Yuk, asik. Suara Kria bersama Mbak Erni. Ayo ngikutin penarinya. Lebih semangat lagi, lagi, Yo, yang kanan kiri dulu ya, biar santai dulu. Yo, puter ke kiri dulu. Ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri.
Bareng-bareng lagi. Ayo bareng-bareng semuanya. Asik. Ada Kitsomania, ayo Kitsomania mana? Ayo penggemar Kitsomania, masih para pelajar ada ya. Yo Kitsomania, yo Kitsomania Mbak Erni, sampai dangak-dangak ya. Please welcome, I am Erli Reja, Remix. Gadis dan perawat ada gadis manis Kalimantan ya. Yuk. Asik, yo. Semuanya lagi. BP apa? Masih. Papa apa? Ada goyang Morena Mbak Eri ya, silakan. Masih bareng Puji Rias pengantin. Ada pro Audi, ayo lebih semangat lagi mana? Ayo. Sedang sehat, senam aerobik ya. Mudah-mudahan kita semua sedang biasa diberi nikmat sehat dan panjang umur. Amin amin ya rabbal alamin. Ayo. Goyang Morena. Asik. Mas Moha masih kuat bergoyang Mas Moha. Ayo. Sampai bawah ya Mbak Erni, tahan dulu nanti. Sampai bawah semuanya, coba. Yuk. Awas sampai bawah semuanya. Sampai bawah dulu semuanya. Ya tunggu di belakang Mbak Erni belum sampai bawah.
Yoman RT 16 Yo, masih ngikutin penarinya ya. Tim Ngantuk featuring Kalimah Maksimal Yuk, Production. ngikutin penarinya ke depan dulu. Ayo. This is Ke depan semuanya ya, Ngantuk. menghadap kepada kedua Pak lain dan Jo. kasih ucapan Pak kepada Jo. Mbak Rini dan Production. juga Mas Noah. Mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakit, yang bawa dan juga warna. Oke, luar biasa. Mudah-mudahan jadi segera diberi tabungan putra putri yang soleh dan juga soleh. Amin ya robbal alamin. Terima kasih. Tepuk tangan Bapak Ibu semuanya ya. Terima kasih Bapak kepada Bon. Oke. Terima kasih Patur kepada Wun. Debatang saking poro pirabu poro bilagah kagum yang putri kang satu dahat kidormatan paripurno. Adicara begisan baju malsan iga dipun lajak dari coro bedol domas bukit atos panglipur penggalih do kabar dicoro salajengipun adicoro foto keluarga. Semoga debatang keluarga agung pidangan dari kakung Dewi dan keluarga agung panjenenganipun Bapak Kasti almarhum tada Ibu Ngatija almarhumah ingkang saking Laletan Jepara. Mobil tes wonten ingkang badhe nderek dokumentasi utawi foto keluarga kawula sumanggaken menawi sasana pahargyan yo sasana Adi Mulya. Monggo. Pak Dene Bu Dene Kang Mase monggo sedaya mawon nyuwun pangapunten boten kawula sebat setunggal asmanipun. Ingkang badhe derek foto kawula sumanggaken menawi sasana pahargyan yo sasana Adi Mulya. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Al-ayah amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para alim, para bapak-bapak kiai, sesepuh bini sepuh, utaminipun keluarga besar sangging pinanganten putri inggih menika Ibu Kiem dalas sedaya keluarga, khususipun Mbak Tunem Sari ingkang tansah kula hormati, lan sedaya para bapak para ibu ingkang wonten ing sonten punika nderekaken mangayu bagya kanthi wontenipun pernikahanipun inggih menika Mas Mohasito dalah Mbak Tunem Sari ingkang tansah kula hormati. Alhamdulillah kanthi wontenipun adicara awal sangging prosesi akad nikah ingkang sampun terlaksana kanthi wontenipun doa, kanthi wontenipun hiburan-hiburan, kanthi wontenipun acara demi acara ingkang sampun terlaksana kanthi sae. Mugi-mugi mbekta prosesi akad nikah ingkang sampun kalaksanakaken Mas Mohasito dalah Mbak Tunem Sari sageta prosesi akad nikah awalan
ingkang pun ayahi mulai saat menika ngantos saterasipun tansah pinaringono ridho saking Allah Subhanahu wa taala dadosaken sedaya keluarga ingkang dipun ayahi tansah anggaya keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Namun saderengipun kaula aminangkani talang atur keluarga besar sangking Desa Pule Kecamatan Mayong Kabupaten Jepara sangking keluarga besar Mas Mohasito sepindah tujuanipun sangking dalem inggih menika silaturahim dateng inggih menika Ibu Kiem dalas sedaya keluarga ingkang kaping kalih inggih menika ngiras-ngirus pantes nderekaken kanthi wontenipun prosesi akad nikah ingkang sampun saged kalaksanaken kanthi sae. Mugi-mugi kanthi anggen kaula sak rombongan nderekaken prosesi akad nikah ingkang sampun kalaksanakaken mugi tansah pikantuk ridhanipun Allah, pikantuk syafaatipun Rasulullah, anggenipun kekeluargaan Mas Mohasito sekalian tansah dipun tebihaken saking fitnah sahabala, dipun caketaken saking rahmatipun Allah. Amin Allahumma amin. Namun saderengipun kaula masrahaken saking keluarga Mas Sito saking Desa Pule Kecamatan Mayong Kabupaten Jepara namung monggo kita sareng-sareng tansah muji syukur wonten ngarsa dalem Allah biqaulina bil lisan alhamdulillahi rabbil alamin. Kaping kalihipun selawat ma'asalam mugi katur dumateng junjungan kita Nabiullah Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun biqaulina bil lisan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi. Kaping tiganipun katujuan kaniatan keluarga saking Mas Sito dalas sedaya pangonjongipun kaniatan ingkang utami inggih menika silaturahim. Kaping kalih nderekaken prosesi akad nikah. Alhamdulillah akad nikah sampun terlaksana kanthi tertib kanthi sae. Mugi-mugi doa restu kita ndumugani keluarga ingkang dipun tindakaken Mohasito sekalian saged guyub rukun gubet udut kasrimpet muga-muga pinaringan putra sarana cepet amin Allahumma amin. Salajengipun kaula ing mriki masrahaken dhateng Mas Sito keranten kalau sampun ngucapaken saya terima nikah dan kawinnya. Berarti Mas Sito saat menika sampun pun akui keluarga saking Ibu Kiem. Mun resmi dados garwanipun inggih menika Mbak Tunem Sari. Keranten kalau wau sampun nampi inggih menika cara simbolis buku nikah. Upama sepeda motor niku STNK. STNK niku cara artosipun surat tanda numpang kamar. Jadi alhamdulillah upami Mas Sito wonten mriki pun resmi dipun akui sah menggaipun agami, dipun akui sah menggaipun kepemerintahan. Pramila mbok menawi Mas Sito wonten mriki 1 hari 2 hari maupun selamanya menika sampun dipun akui dados tiyang pundi mriki Mbak? Desane pundi? Lubang Kali Jeruk Kauman. Jadi Mas Sito pun diakui keluarga saking dusun Kalawau. Semanten ugi Mbak Tunem Sari samangke mbok menawi wonten Desa Pule, mbok wonten menawi wonten Mayong, saya yakin sampun anggadhahi surat resmi inggih menika ingkang pun aturaken kala wau.
Berarti menawi manggih wonten mayong nggih aman, wonten mriki nggih aman. Ananging kaula aminangkani talak aturipun nyuwun tulung dumateng Ibu Kiem pun arahaken ingkang putra supados ingkang putra manggih wonten mriki saged menyesuaikan menawi kempal kalian dulur, kempal kalian tangga, kempal kalian keluarga kersanipun saged menyesuaikan. Ugi mbok bilih Mbak Tunem Sari manggih wonten mayong ugi dipun sesuaike mawih keluarga mayong. Mriko dos muti caranipun samanggih Mbak Tunem Sari saged menyesuaikan manggih wonten mriki Mas Moha Sito saged menyesuaikan. Dipun lajengaken ngiras-ngirus masrahaken inggih menika ubo rampe kangge ngelengkapi keluarga saking Mas Sito kala wau mbok pilih sedaya ingkang sampun pun tampi kala wau kula aturaken secara simbolis mbok menawi sae mugi Allah tansah paring ridho, mbok menawi kirang sae utawi dos pundi manahipun panjenengan kawula aminangkani talang aturipun nyuwun ngapunten sak kathah-kathahipun. Dipun lajengaken inggih menika kawula sak rombongan alhamdulillah kala enjang mulai jam berangkatipun jam 8 badal isya ngantos sedalu wonten mriki alhamdulillah dipun paringi selamat ngantos dugi jam gangsal pagi. Alhamdulillah saged derekaken saged dipun tampi matur nuwun sedaya segi saking palenggahan, segi saking unjukan, segi saking dedaharan ingkang sampun pun rahabi, ingkang sampun pun paringaken mugi-mugi sedaya kala wau ndadosaken inggih menika tulak bala ing putra kekalih anggenipun kekeluargaan sageda dumugeni kaken ninen-ninen sepuh sami sepuh nurunaken putra wayah ingkang sholih sholihah, putra ingkang ahli ibadah, ahli Quran, ahli taat, ahli biru waliden pun wastani putra ingkang migunani nusa bangsa terutami agama. Amin Allahumma amin. Pramila sedaya Bapak Ibu sasampunipun niki manggih acara demi acara sampun rampung paripurnanipun sedaya sedaya acara kawula sak rombongan badhe nyuwun pamit. Mugi-mugi perjalanan saking majelis menika ngantos dumugi Jepara pun paringi slamet, pun paringi adoh sangka fitnah, adoh sangka bala, caket rahmatipun Allah hingga numugeni dalemipun piyambak kanthi dalam keadaan selamat. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Insyaallah niki mangke pangomjong saking Mas Moha Sito keluarga badhe budal rumiyin dene mempelai berdua singgah wonten mriki keranten benjang dinten Jumat tasih wonten adicara wonten KUA inggih menika penelitian data saha proses-proses ingkang tasih kirang. Pramila monggo kita nyuwun doa malih sepindah ingkang ma'rupi suratul Fatihah. Mugi-mugi keluarga ingkang dipun bimbing Mas Moha Sito sekalian saged ndadosaken keluarga ingkang dipun ridhoi dening Allah.
keluarga ingkang tansah pikantuk syafaatipun Rasulullah, keluarga ingkang tansah pikantuk tambahing pangestu kita sedaya sehingga andadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah bi asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken aminaken talang atur saking pangomjong saking mambele priya sehingga kawula kirim nyun maaf billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sagenging para pepundhen kagem putri ingkang saduhu dahat kinurmatan paripurna atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Nurhan Pidongko Wakil saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Kasti almarhum ingkang saking Ledan Jepara prabila kula ngaturaken matur agunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Nurhan untuk kepada cara salajengipun adicara atur pinampi yang sabangke kanipun asto dering panjenenganipun Bapak Muhtiono Pidongko Wakil saking panjenenganipun Ibu Kiem saking Pinanganten Putri pramila panjenenganipun Bapak Muhtiono wekdal saha panggilan kawula aturaken sak utaipun sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi ikhrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin amma ba'du. Dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Nurhan saking Laladan Jepara selaku perwakilan saking keluarga besar Mas Moha lan ugi dumateng para sesepuh pinisepuh kesepuhan ugi ingkang disepuhaken ugi ingkang kula hormati lan ingkang kula dhateng sedaya deripun para alim ulama tokoh masyarakat ingkang kula hormati lan ingkang kula cadhang barahipun wabil khusus dumateng kedua mempelai pengantin ingkang berbahagia lan ugi ingkang dipun muliakan dening Allah lan ugi sedaya para tamu undangan sedaya keluarga besar panjenenganipun Bu Sakim ingkang kula hormati lan ingkang dipun muliakan Allah ugi dumateng sedaya pangomjong saking Jepara ingkang kula hormati ugi ingkang dipun muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo bertami-tamilan paling utami kita sedaya maos puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Amargi kanthi rahmat taufik serta hidayahipun alhamdulillah kita sedaya ing siang menika pinaringan sehat sehingga saged bermuajah bermujuh bersilaturahmi sesarangan dalam rangka walimatul urus ing menika panjenenganipun Tunem Sari kalian Mas Moha masih dong deh. Mugi-mugi yo makembal kita silaturahmi kita dados kesatet dados amal ibadah Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat ugi salam ikut katur dumateng ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad
sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita sedaya tansah ajeng-ajeng sabatipun wiwit wonten dunya ngantos dumugi wonten akhirat. Mugi-mugi kita sedaya mejang wonten ing akhirat termasuk umat ingkang berhak nampi sawatipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak, para ibu tamu undangan ingkang kula hormati, keparengan matur mbok pilih mungkin anggen kula matur kirang tatah trasipun anggen kula matur kula nyuwun kipangpun para rawuh nggih khususon dumateng panjipun saking pangomjong saking Jepara nggih nyuwun sewu amargi mriki niki Banyumas nggih bahasane niku ngapak nggih Pak, ngapak campur-campur mboten kemenak nyuwun sewu nggih. Terus bahasa mriki ngapak terus bahasane mboten alus kados maniku Pak Nurhan nggih mriki niku Yai saking mriku alus-alus Pak mriki sanjange kados niki nggih. Dados mbok pilih mungkin anggen matur kirang trap sinajeng anggen kula matur nyuwun kebatun nggih. Kula ing mriki selaku wakilipun saking Sohibul Bait inggih menika panjenenganipun Bu Sakiem sepindah ngaturaken matur nembah nuwun atas rawuhipun para rawuh sedaya khususon dumateng panjenenganipun keluarga besar saking Jepara. Mugi-mugi makembal kita menika dados amal ibadah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ingkang nomor kalih mbok pilih panjenenganipun Bu Sakiem sakeluargi anggen nyediaken papan unjukan pasukakan ugi sedaya mawon kathah kirang sepadanipun boten pas teng penggalih jenengan kula perwakilan saking panjenengan Bu Sakiem nyuwun gunging pampunten para sedaya nggih. Sepindah malih nyuwun kipamtun dumateng sedaya tamu undangan khususan dumateng sedaya pangomjong saking Jepara. Pingkalihipun wau masaraken masalah beton sedaya mawon nyuwun sewu wau wonten sekedhik masalah nggih alhamdulillah pun rampung dados wau mandan siangan nggih kula perwakilan saking keluarga nggih nyuwun gunging pampunten nggih para sedaya nggih. Lajeng kampun wau nyerakaken kula tampi kanthi bungahing penggalih nggih. Mugi-mugi napa ingkang sampun disuwaken dumateng panjenenganipun Bu Sakiem mugi-mugi dados tambah amal jenengan sedaya lan mugi angsal keberkahan lan jenengan sedaya mugi paring honor rezeki kathah ingkang barokah lan mugi diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan ugi wau pasrah dumateng panjenengan Nurhan menika insyaallah teng mriki nak muhasita ugi pun dipun anggap kados putra kiyambak nggih sanes putra mantu dados nggih teng mriki nggih monggo teng mriki nggih dididik sami kados putra kiyambak nggih semoga kula nyuwun dumateng panjenengan saking pangunjung saking niku nggih kula kali titip putra kula Nabi Tunom Sari nggih muga-muga teng mriku nggih monggo dididik kanthi aturan teng mriku nggih. Sebabe Nabi Tunom Sari niku walaupun piyantunipun ageng niku tesih belajar nggih monggo dididik teng mriku tentang kehidupan, tentang berkeluarga monggo. Sing penting nyuwun pendongane mugi-mugi panjenenganipun Watu Nem Sari kalimas niku muga-muga dadosaken rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan nyuwun pendonga mugi-mugi enggal-enggal paringana keturunan utawi dzurriyyah ingkang saleh lan salehah berbakti tiyang sepakalih agama nusa lan bangsa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan ugi kula matur nuwun wau pun ditongani saking panjenenganipun Pak Kyai Nurhan nggih pun ditonge mugi-mugi kanthi wau wasilah keberkahan salat Fatihah mugi-mugi napa ingkang hajatipun kula jenengan sedaya dipun ngijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan ugi amargi mangke niki pamit nggih kula sakeluarga ndongaaken mugi-mugi jenengan sedaya panganyomjong saking Jepara mugi-mugi paringana slamet wilujeng saking perjalanan boten onten alangan setunggal punapa waras sehat nggih ugi mriki keluarga sing tinggal mriki mugi-mugi nyuwun pendongane mugi-mugi paringana waras sehat ugi saking jenengan sedaya nggih namung ngaten saking kula ngisuk kundur mungkin napis dening kundur monggo mungkin sami daringin pun sing dipun sediakan sepindah malih sedaya kelepatan sedaya kesalahan saking panjenenganipun Bu Sakiem sakeluarga kinjenengan papan pangan sedaya mawon atas kekuranganipun sedaya nyuwun gunging pampunten nggih para sedaya nggih sing penting nyuwun pendongane mugi-mugi
putra kula na tunom sari kelan Tuhan mugi-mugi kulit rumah tangga mugi sing sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin ya rabbal alamin. Namung ngaten saking kula sedaya kelepatan kula wiwit awal demi akhir nyuwun kuing pampunten kula akhiri wa billahi hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sagungging para pepunden kagum putri kang winantu karahayon paripurna adicara atur pinampi ingkang dipun sarirani dening panjenenganipun Bapak Muhtyono. Panjenenganipun Bapak Muhtyono kalau ngaturaken patur agungging panuwun. Duka adicara sadèrèngipun adicara dokumentasi utawi foto keluarga monggo mbok pilih saking keluarga pinangan dari kakung. Sadèrèngipun nindakaken kondur monggo mbok pilih badhe foto sesarengan kalian si sira bojo bidang ten saribet kawula sumanggaken menawi sasana pahargyan yo sasana adi mulya monggo. Monggo kadang kru juru subogo puji rias pengantin mbok pilih badhe foto langkung rumiyin kawula sumanggaken monggo. Drive through the night to lay underneath the stars. Feels like I'm dreaming to be wherever you are. Oh, my walls are falling when I fell for you. From my heart I'm calling, hear me say I do. Your eyes are like oceans, wave after wave you are pulling me in. My true love and devotion, I'll spend eternity and only begin to see our love forever. Oh,
terbaik untukmu. Terima kasih kau memilih aku. Saat dekat ataupun jauh, tak berbeda rindumu untukku, dan selalu buktikan kesetiaan yang indah. Kau katakan dirimu ada untuk diriku. Terima kasih kau memastikan kau memilih aku. Aku kan setia, selalu setia menemani harimu. Hati tergetar kau mengatakan hanya satu, yakinkan dirimu. Aku pilihan terbaik untukmu. Terima kasih kau memilih aku. Yakinkan dirimu. Akulah cinta terbaik untukmu. Hati tergetar kau mengatakan hanya satu, yakinkan dirimu. Terima kasih kau memilih aku. Bagai derai hujan, hapus semua jejak seluruh hal kelam yang menyedihkan. Kau ganti senyuman, lukiskan hayalan, susun cerita masa depan. Bisikan rayuan, merayu raya bahagia. Sayang, perjalanan kita kan berlayar, berlabuh di tujuan yang sama, bermuara di keabadian. Susun cerita masa depan, bisikan rayuan